Iki kula tak cerita sithik teng fatwane Sufyan Ats-Tsauri. Niki rungokno tenan ya. Ada preman sing senengane malak atau senengane nakal. Senengane minum wedok, senengane gawe kerusuhan. Terus si preman tadi itu mau mati di padang pasir. Niki rungokno ya. Terus minta tolong air minum, minta tolong diberi air minum. Sufyan Ats-Tsauri berpendapat tidak usah dikasih, karena kalau dia hidup itu nanti jadi preman lagi, nakal. Kalau nakal berarti Anda menolong terjadinya kerusakan di bumi. Lagi pula api wong nakal pancen mati dari Sufyan Ats-Tsauri. Api wong nakal pancen apa? Mati, wong gak wong akeh. Terus yang satu lama berpendapat ndak, dia itu mutor, dia itu darurat. Wong darurat kudu ditulung. Misalnya kita jadi dokter terus ana wong kecelakaan masuk kita kok iki oplosan ta ora iki. Lah nek kowe misale beda partai iki sak partai ta ora ya ruwet. Apa menan aku fanatik BNU iki NU ta ora, ngono sing Muhammadiyah iki Muhammadiyah ta ora. Lah sesuk nek sing ahli sunah Rasul, wah iki ra jigoten rasa tulung mergo ora repot. Padahal nulung wong sunah apa? Rasul. Ayo repot ta matur. Aduh sing matre jelas, kelar bayar ta ora iki. Lah malah cara aku luwih jelas. Luwih jujur maksudnya lho. Nak kelar bayar tak tulung nak. Ora. Pendapat itu terjadi dua kubu. Yang satu bilang tidak usah ditolong karena dengan nolong dia berarti menghancurkan peradaban karena dia berpotensi nakal lagi, ngerusak tatanan lagi. Sing sitok berpendapat ditulung. Lah era saniki era sekuler saniki orang mesti lebih sepakat ditulung. Mergo jare hak asasi manusia, hidup itu hak asasi nopo? Manusia. Kados ngoten niku dulu tuh jadi polemik, kalau sekarang koyo wis tabu. Ana wong berobat kudu diobat ora usah takok. Riyen zaman ulama riyen ana wong berobat yo tulung ditakoki. Nek kira-kira mari dadi kekuatan dolime ora usah obatno wae. Penang mati nang wis. Jadi misalnya ono germo loro, cara ulama dhisik cara dokter. Kok ada apik mati. Tapi aja disuntik mati lho ya susah ta paham terus. Mesti kon ngembarno. Ben kita ora terlibat nulung wong do. Saniki era niku montek. Lah ngoten niku termasuk kebenaran sing ra kudu anut selerane wong akeh. Tapi saniki mun telas, mazhab niku mun telas. Mazhab sekarang lebih gampang pokoke njuk tulung ditulung. Lah niku pun alam nggih kula piyambak mboten ngertos. Bagi polemik-polemik ngoten niku mulai ulama riyen sampai saniki. Paham gitu terus kula suwun madhab-madhab sing macam-macam niku nggih diuji tapi ora usah berlebihan. Ini ulama Mekah ini ndak, malah sakniki luwih elek menan acara media. Ini tokoh nasional, ini lokal, jadi mesti bener napa? Nasional. Wah, jadi saat kiai alim terus misalnya, tapi menurut tokoh sini TV nih lho. Kowe ini semua alim tenan maca muin setengah hafal, Bukhari setengah hafal, musa tokoh populer yang TV jarin lokal ambek napa? Nasional. Musibah tenan niku malah nak bandingane lokal ambek napa? Nasional. Nah, masuk artis sing elek ya wae. Tok wong wedok ayu wong desa Gunung Kidul. Ya akeh. Engko ana rabi artis nasional sing ngonco nguru intune ta opo iku ya tokoh napa? Nasional. Jeleng-eleng ya terus kula niku duwe gurune guru niku nak duka niku termasuk dosa gedhe niku gawe sekat kiai nasional mbek kiai lokal. Mergo sing mari musibah fatwa di Indonesia termasuk itu. Kiai alim lokal karena enggak populer disebut lokal. Dia sering masuk TV disebut nasional. Padahal kadang ilmunya nol apa besar. Nah, tapi ketika polemik terus ukurannya iki nasional, iki lokal. Kalau sering ditangkleti ngoten. Tapi nak kula nggih boten tersinggung, nak kula pribadi. Wong gawe hukume menungso wae ana apa tersinggung. Tapi nak kiai-kiai sepuh do tersinggung tenan. Ngomongnya uang, kene Islam mulai cilik, ngaji mulai cilik kalah ambek wong ngoten niku. Padahal mereka kalau fatwa kan ngawur sekali wong mboten enten apa ilmu, mboten enten ilmu nih. Sampean jangan ikut gitu ya ampun dosa tenan ngangge ukuran lokal. Sesuai rangkok ulama Indonesia ambek ulama Mekah. Tokoh nasional musuh internasional. Wah kalah meneh. Lah kerjaba Indonesia internasional. Masih ulama Singapura bahasa kita ya ulama napa? Tugale seminar akal-akalan tok. Nang kena Malaysia jadi seminar internasional.
Lah, nah misalnya sebenarnya wakil presiden urip ning RT kene kan rapat RT, padahal sing teko wakil napa presiden. Nah, tapi kok ditekani wong Nigeria sing ora apa-apa teko ning Indonesia seminar internasional. Lah ulama iku koyo ngono iku ben sampean dadi misalnya ulama internasional. Lah ora wong Indonesia jenenge internasional. Ojo kok terus malah jadi momok. Berarti kita mesti kalah karena kita lokal menghadapi ulama internasional. Wadal pahpoh ora apa-apa. Mulane wonten ulama internasional jadi anekdot ngoten. Dikon ngukumi kerupuk darani sihir, kok kerupuk cilik bareng digoreng meletok waget. Ulama internasional, masya Allah, ada haram, ada sihir. Jadi ini so goblok, kerupuk jadi darani sihir. Karena ada mangkel. Ayo repot, jadi kadang anekdot itu ya penting. Perkara ini kadang ya kebablas. Mosok kebenaran itu diukur lokal lebih internal lokal. Ayo repot apa itu? Salah satu jero-jero nopo yang ngotot. Ini wau kalau nerang ngaji samiron tahjur mustakbiri nabi nopo samiron tahjur. Mohon kalau terusakan ya. Wa Allah Taala iku alladzi dzat ansa'a kang gawe sapa Allah khalaqatu sing gawe sapa Allah Taala lakum kedue sira kabeh asama ing pengrungon. Bimaknal asma'a tekelase kelawan makna pira-pira pengrungon. Allah iku zat sing gawe iso krungu. Wal absara lan zat sing gawe iso ndelok. Wal afidata lan zat sing gawe kowe ndek ati. Ail qulub tegese kowe iku duwe ati. Wis menungso duwe rasa. Ora kaya kewan maksudnya. Nah kewan parah kados kucing mangan anake dhewe. Ya biasa. Wong kula nate roh macan niku kehidupan harimau niku tenggene Discovery niku lucu. Macan wedok duwe anak cilik, dipangan macan lanang. Bar dipangan niku gang pirang jam ten dirayu mek sing lanang, mboke macan wedok dikumpuli sing lanang gelem. Mergo anake wis mati, dadi kurang iki anggere anake mati wae kumpul meneh padahal sing ngumpuli niku macan sing mangan anake. Lah anak wong agak nganti ngono. Di duit dendam barang sing terlantar anake yo didendami kan macem. Mulane wong pegatan jare kan bela anak macem dadi apik lah. Tapi aja pegatan lah iso biasa ae. Sing mesti takdir yo wis keben ngono sing. Ail qulub tegese pira-pira ati. Dadi manusa ditakdir duwe rasa ora kaya kewan. Qalilan sithik banget. Qalilan sithik banget. Utema tak kitu nau kiti lil kilati maring sithik. Maksudnya qalilan wong Arab nak muni sithik banget qalilan nak muni akeh banget ya kasiram ma. Misalnya api banget nih imma tak syukuruna syukur sira kabeh. Wa wa ta'ala alladzi dzaro akan gawe sapa ladi kum sira kabeh khalaqat sing gawe sapa wa kum sira kabeh fil ardi dalam bumi. Allah iku gawe kowe urip ning bumi. Wa ilahi lan maring Allah sarasan tuh syaruna den kiring sira kabeh tu pasuna tegese den kiring sira kabeh ditangekno sira kabeh. Wa wa ta'ala alladzi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah. Ini nak sing maca tiang-tiang alim sing usul ngerti. Jadi wa alladzi yuhyi. Sifat yang ada pada kita hidup itu tidak kita yang menciptakan, tapi Allah yang menciptakan. Allah zat sing maringi napa urip. Asline maringi urip ngaten lho nggih. Misale sampean manusa saiki iso mikir, iso dadi daging, dadi darah. Asline keng napa lemah kan nggih. Asline keng napa lemah. Tapi manusa kon bayangno lemah iso mikir ora iso. Wong lemah kok iso mikir. Nah manusa ya iso mikir. Padahal pertanyaan ini diwali, lah manusia kok iso mikir aslinya kayak nopo lemah. Tapi nek isih lemah sawangane ra iso mikir, nek dadi manusia. Lah lucune ketika manusia wis dadi lemah jare wong kafir, lemah iku ora iso tangi meneh wis dadi lemah. Lho zaman manusia saiki kon ndirak kok lemah lah. Mulane nyifati makhluk iku rugi. Mbok sifati tambah bodoh kan, misalnya kan nyifati ruhen keriting iso mikir iso mlaku rugi. Mergo kena nyifati, kan apa iso mlaku disikil? Kenapa mergo ijek urip? Engko nek pas mati dadi lemah kowe janggal dekne dadi manusa meneh. Tapi kan nyifati Allah. Allah sing maringi ruhen urip. Allah sing maringi manusa urip sangka lemah. Berarti Allah iso nguripno lemah, ya iso nguripno manusa. Wong lemah dadi manusa wae iso apa meneh manusa sing wis dadi lemah. Dadi mulane wong sing wis usul tenan namung nyifati Allah Subhanahu wa taala. Wa huwallazi yuhyi. Mergo nek kowe nyifati manusia kadang terjebak dengan sistem yang sudah berjalan. Manusia bisa berpikir karena manusia lupa bahwa tanah juga bisa berpikir karena asli manusia adalah dari tanah. Akhirnya wong Islam mulai goblok masal janggal ketika ana dawuh sebut ini sumastawa ilas sama iwahiyah dukhanun faqala laha walil ardi tiya tau'an aw karha qalata ataina toin. Sekarang tafsir-tafsir yang sekuler orang-orang itu nasna
Ketika Allah bersabda sama langit dan bumi, maka langit dan bumi menjawab qalata ataina ta'in, ya Allah saya siap sami'na wa ata'na, saya siap menerima perintah engkau. Ini ndak bumi yang bisa ngomong, maksudnya lisanul hal. Lu janggale ning ndi, nak bumi iso ngomong mbek Allah janggale ning ndi, manusa sing saiki pleta-pleta iku materine kok lemah. Manusa iso mikir nak mangan, misalnya mangan kedele, mangan beras. Kedele mau sitok ditandur dadi akeh, mergo ditandur ning lemah. Berarti materi terbanyak di nabati itu dari tanah kan? Karena yang menggandakan adalah unsur apa? Tanah. Terus dari darah, dari daging iso mikir. Lan kula nu sakniki pusing kula nak dijak dadi tim penerjemah ngoten niku repot. Ulama kados kula, kados siapa saja yang ulama gak janggal blas nak lemah iso ngomong ning Allah gak janggal blas. Unta iso ngomong ning nabi gak janggal blas. Lho janggale apa? Karena kita biasa delok kekuasaane Allah. Manusa sing iso mikir kita sepakat sangka lemah. Lemah. Ya lemah tenan niku bumi tenan. Tapi bareng kita sudah di manusia terjebak sawangane sing iso mikir, sing iso ngomong namung manusia. Sehingga ketika ana khitab bumi didhawuhi Allah ngene terus bumi langit jawab qalata ataina toin janggal. Maksudnya oleh ngomong piye? Kira piye? Semur ditakokno utekem oleh paham piye ora paham-paham. Ngono. Wis ngerti dong kowe dhewe iso mikir ora sebab kok malah. Seperti kita hidup sebabnya apa? Sampean roh? Enggak tahu kan? Ulama sing top-top nak review urip ya, hidup itu tidak mati. Imam Ghazali ya top-top ulama tak kok. Hidup itu apa? Ya gak mati. Mboten saged jenengan nak review sebab urip apa. Ya ora iso, aku dhewe ora roh sebab urip ya ora roh. Nyawa sing tak gawe manggone ning ndi yo ora roh. Sampeyan mlayune kapan? Ya ora roh. Ya lamane sing mesti bener iku nyifati Allah wa huwal ladzi yuhyin. Malane napa walillahil asmaul husna fad'u biya. Wong kon ndonga namung nyebut asma husna. Kok nak nyebut wong dadi ruwet. Nah saiki ora wiridan asmaul husna tapi kepentingane menungso. Soalnya iku mari ramandi paham. Wis mesti ramandine tak jamin. Maksudnya kon ndonga asmaul husna mergo nyifati Allah luwih abadi. Nggih contoh gampang ngeten nggih, saya pernah berpikir. Nek ning ora-ora mahsyar wong jutaan miliatan, Allah oleh nyelesekno iku piye? Miliatan wong. Misalnya begini, ini contohnya. Orang nanti di neraka, misalnya nanti kita ini di neraka. Kan bengok-bengok diobong kok ijek urip. Terus kita janggal. Bagaimana mungkin ada kehidupan di tengah panas derajat panas yang berlipat-lipat. Mencari geni neraka itu panas itu 70 lipete geni napa donya. Mbok geni rokok, mbok geni solder ora ora. Nek geni solder atau geni panas ya rokok 70. Kok ijek ana kehidupan? Anda janggal kan karena normalnya manusia di obong gitu kan mati. Soal jagal kehidupan sama kan, mungkin iwak aku nak seminar di janggal, manusia ning darat kok iso urip. Artinya nak jagal kehidupan ora kudu ngono, suroe ora kudu ngono. Iwak yo janggal manusia ning darat kok urip. Wong yo janggal kena apa iwak urip. Sama-sama janggal. Nak jagale manusia mergo ora nemokno jawaban pirang-pirang, kula nyontone bolak-balik. Tengu utawa semut utawa nyamuk, iku ayo nyamuk tenan. Nyamuk itu di kuman ta ora ya duwe. Kumane di organ tubuh ta ora? Ya duwe. Kowe iso bayangno, nyamuk iku wis cilik ya ana jantunge, ana pori-porine, terus pori-porine iku sepiro? Lah ngono iku ya cek dekutu, dekuman, terus kumane iku sepiro? Terus organ tubuhe kumane? Ya ora iso mikir kan, tapi nyatane ya do urip, ya do selingkuh, ya do demenan ya nganti diturunan hasil apa? Kowe ora roh terus kumpule ku piye? Alat kelamine sepiro? Lah tapi kan nak nyifati Allah kan selesai. Wa huwa ladzi yuhyi, pokoke kabeh diatur Allah ya ora roh aku ya ora. Lah mestine ora roh ya ora roh kabeh. Carane urip kita ning neraka sok ben piye ora roh? Ya jajal ae carane urip ning neraka piye. Lah iya wong nak wis wusul maca ayat wa huwa ladzi yuhyi spesial mergo namung nyifati Allah. Nah tapi nak kowe ra wusul maca ayat iki biasa maknane biasa-biasa dia sampai malah ayat sing spesial nak namung membicarakan sifat Allah Subhanahu wa taala. Disebut walillahil asmaul husna. Dadi mergi
Kita tidak pernah melihat kalau sudah jadi makhluk gini kita menjadi bodoh kan. Ujuk-ujuk muni sebab urip mergo mangan, nek mangan wong mati. Lho sebab urip kok mangan. Saiki pertanyaane, apa mangan sing gawe urip? Paham ya? Tapi kita kan biasa bodoh masal kan, sebab urip mangan, nek urip nek mangan ora urip. Nah, tapi omongan bodoh wis masal ya wong ngomong ngono kabeh. Lah sing repot ulama kan ngerti klirune tapi apa ngomong kok sok suci ya. Mana ulama itu terus ya bingung kan terus. Lan jare bojo kula Gus jenengan urip wis apik tapi ini kita wong paling bingung jenengan omongane wong. Ya mulane aku rapi kan aku ora pegatan wis apik. Karena niku kula nu kitab bojo wis seneng kitab. Kula urung tau nu kono gelang bojoku regane jutaan anu kok kitab dilabali. Tukune ya larang, lemarine ya larang. Wah, ijek duwe doblane kok. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali niku riyen tiap khole bapak kula tumbas niku 60 eksemplar. Nggih sing ngaji tak kekno. Bidayatul Hidayah kula tuku lali jumlahe. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad kula Wahab nggih gadah kathah, Ihya nu gadah 4 seri, 4. Kula biasanya punya adat kitab tuh beli beberapa cetakan. Takut saya kalau ada salah cetak itu melihat yang lainnya. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad regane 2.800.000. Dinyak mbek bojo kula. Nah iki ra ngarah kelar tuku doblane perkarane regane wis kaya setan. Tapi ternyata saya beli pesen di Libanon ya dapat. Jare sapa ora di doblane mergo tuku ning Indonesia mboten enten adanya di Libanon. Nggih pesen. Saking seneng saya sama ilmu. Lah wis ngotrok dilawan wong sing takrib bae nunuk-nunuk. Buka ya itu kan terus mboten imbang tuh maksudnya. Makanya kalau menjelaskan sunnah Rasul itu yang komprehensif. Sunnah Rasul itu macam-macam. Kata swingi kalau terangkan serbanan itu ya sunnah Rasul. Cobaan tapi sholat sarongan tok. Sampai dicangcut ning gulu itu ya sunnah Rasul. Ya Nabi pernah melakukan itu. Piye wae di antara sunnah Rasul mergo kita kelar tuku. Nek ora kelar tuku ape piye? Kata swingi sing kalau terangno Jabir niku nate sholat ning era tabiin. Niku nggawa serban, nggawa jubah. Bareng ngono dicewendel ning masjid dene salat sarongan. Tabiin juanggal jarang. Aku ngene iki ben wong bintu kok kowe roh kabeh. Ya Jabir, ya sahibah Rasulillah, bukankah serbanan itu sunah Nabi? Ya sunah Nabi plus mergo kowe kelar tuku. Tua mbak itu. Iya tadi sing kula terangno wingi Jabir terus nangis. Wong nak mati ku kafane rapet ora nggih rapet. Terus cerita Jabir. Zaman Sayyid Hamzah kabundut itu ahabun nas ila Rasulillah. Iku kafane ora cukup. Dikemolo ndase ketok sikile, dikemolo sikile ketok sirahe. Saiki kowe nggo pakaian lengkap. Terus sawangane sithik-sithik sunah Rasul. Sunah Rasul iku wong sing nglakoni semua sing tahu dilakoni Nabi. Termasuk Nabi pernah sholat dalam keadaan takut, pernah sholat gak iso wudu, pernah sholat dalam tekanan, termasuk pernah sholat mau nganggo kelambi setunggal. Paham gitu, terus macam-macam. Mulane saiki misale sedekah sunah Rasul, mergo kowe kelar. Sedekah sunah Rasul, termasuk sunah Rasul ku kelaparan nganti ganjil weteng ke wanita ora. Lho mboten firman wanita ora. Ujung-ujungnya kita nyebut sunah Rasul sing asik-asik e. Sedekah kan gagah dilem mesti di dhuwit. Asal kowe milih sunah Rasul dibedak-bedak wong 10 tahun terus mangan weteng diganjel ora menang-menang. Nek gue lakoni sik 13 tahun. Nah wong poligami lah ya perlu dikai pertanyaan sunah Rasul iku bojone akeh ya bar bojo pertama mati. Wong roh kabeh Nabi garwane kathah iku bar Khadijah kabundut bojo sugeng. Jawab mawon. Kabundut. Nah saiki misale pertanyaane sing do poligami ngenteni bojo mati apa wis ra kesusu? Apa ora usah ngenteni mati-matinan? Lah wayo wae biasa ora usah muni sunah Rasul. Kok nek kowe muni persis, pertanyaane persis not sik bojomu iki kon mati sik. Biasa nak wayo. Kenapa wayo? Pengen. Ono wis bar cucut. Lah kenapa kepengen? Ya mergo duwe duit. Mergo ada di duit ilang kepengen mesti ilang. Tapi ora usah sok suci sithik-sithik napa?
Karena ya itu tadi. Nanti kalau pertanyaannya Rasulullah itu garwa kata poligami pasca Khadijah nopo kabundut. Ya macam-macam. Ya biasa mawon anak ben ngamal SPY zina ku elek ape rabi ngoten dadi jujur. Itu sunah Rasul, jujur sunah Rasul. Lho gitu Nabi ku ngendikan nikah itu sederhana. Kenapa wong kon nikah? Fa inna wa aghdulil basar wa ahsanu lil farji. Piye nek isra rasane wong wedok rabi kepengin ya rabi ku jaga sangka zina. Nabi sederhana ngendikane aghdulil basar wa ahsanu lil farji. Pokoke butuh rabi ku ben gak napa? Gak sih. Tapi wong saiki kan berlebihan. Sok soleh-soleh dhewe. Oh, wayo ngekeno mate Nabi ngene-ngene. Lah masih bojo melek ya iso produksi, tapi gak kuat kan bojo elek. Lah ya nak tujuane ngekeno umat, cah papat mbok rabi panjang kabeh tetep nak produksi wong tapi iso to. Tapi tetep milih sing napa? Ayo. Wis ora usah berlebihan iki biasa mawon niru Nabi, kenapa kok nikah ya ahadul basar wa asanu lil farji. Piye wae nikah ndadekno ora zina. Mulane ki sing hormat mbek bojomu sing ndadekno kowe ora zina. Dadi sing seneng tenan. Nah sing ra zina termasuk sebabnya melarat. Iku ya termasuk iku kudu mbok syukuri piye wae sebab ora zina iku melarat. Tapi luwih dhuwur meneh duwe dhuwit terus ra zina iku langsung wali. Perkara iki kesempatan kok. Mergo wong pitu sing yuzilluhum wa fi dzilli yaumala dzilla ila dzillu ora ana sing udono melarat. Sing dilebokno wong lanang ganteng dijak wong wedok ayu ora gelem. Atine syarate ora zina dadi wali kudu duwe kesempatan. Tapi ora zina tok ya wis apik tapi orang wali, tapi nak duwe kesempatan ora sida niku wali ini. Padahal duwe kesempatan wong juga tau melarat. Wong sugih, dadi wong sugih gampang dadi wali. Wong angger ra sida maksiat wali, angger ra sida terus pokoke usahane ra sida. Niku gampang dadi napa? Dadi eling-eling dadi kula suwun sing ngaji kula nu ngerti, aja nganggep Quran tu datar. Nak Quran nyifati Allah berarti ilmu tertinggi. Mergo ilmu nek mbok balekno hukum makhluk udah dirancu. Ya kok manusa iso mikir. Iku sawangane sing kudu mikir iku manusa, nak lemah aneh. Padahal manusa sing iso mikir digawe Allah saking lemah. Tapi nak gue nyifati Allah wa walladhi yuhyi kersane Allah pengen nguripno lemah ya keben. Nak pengen nguripno wit iso ngendikan ya keben, nguripno sapi ya ben. Sehingga gue nak berpikir ngene gak janggal misalnya mukjizate Nabi Musa ana wong dipateni, gak diketahui pembunuhe. Kan kon nyembelih sapi. Barang nyembelih sapi itu buntute diketok, disabetno sing mati iso tangi. Yo kira usah janggal kan janggale ning ndi? Malah nak jare ulama usul, Nabi Musa cek repot lha apa nyembelih sapi dak wedhus barang. Apa ngenteni napa? Ngetok butut barang. Cara Nabi Isa luwih modern ora usah ngono-ngono nang mati ditakoki. Coba sing mateni sapa? Nabi Muhammad luwih modern meneh ora usah ayate Allah kekuasaan wong ngenteni takok wong mati. Lah manuk segara rak wis akeh pertunjukan. Lha apa takok wong mati barang malah kesuwen. Lah mulane Nabi Muhammad anggap luwih modern dadi gak ribet. Kula beleni ya Nabi Musa iku cek ribet. Nggo buktekno kekuasaan Allah sapi disembelih. Buntute diketok diseblakno wong sing mati terbunuh ndak diketahui pembunuhe. Terus tangi, terus ngomong sing matene aku iki. Ribet gak? Ribet. Nabi Isa cek ribet wong mati ditakoki. Jadi nggo nunjukno kekuasaane Allah cek ribet. Nabi Muhammad paling gak ribet. Inna fi khalqis samawati wal ardi. Allah gawe langit bumi gawe gunung kok ijek golek bukti kekuasaane meneh kowe edan ta waras. Lah akhire umatnya ora keramat ngene iki perkarane ya wis cukup iku. Lho tenan kula umpama malaikat Jibril teko teng kula kan milih keramat mbek ora. Nak pancen keramat iku ndelok ayat Allah kula milih ora. Isin kula mbek pangeran. Wong ayat sak menaki ya kok ijek golek tambahan. Wis wa bi ayyi ala rabbikuma napa tukadziban. Isin. Mulane kula ambek wali terkenal keramat mbek kula cek pede, mesti cek mulya kula ning ngarepe pangeran. Meskipun kula ya ora keramat. Kula nanti ditantang wali, kula niku roh lho Gus perasaane jenengan cek roh cek ora tetep ae kira pangeran namanya. Cek roh cek ora iku urusanmu. Barang kula tantang, ngene ae ukurane. Ayo pasut-pasutan mandi di wah mboten wonten kula tetep. Luwih didengar ulama lha ya dite wani ayo. Jadi eling-eling ya, terus nak pancen wong mati iso omong dibukti ayate Allah, mestine luwih dadi bukti alam-alam sing wis ana ya dadi napa? Bukti. Mergo logikane gampang, manusa iso mikir, manusa kok apa? Lemah ya, wis berarti lemah ya iso mikir.
Artinya misalnya Allah ngersano lemah iso mikir kados tengah ayat napa sumastawa ilas sama iwahia napa dukhanun faqala laha walil ardi tiya tau'an aw karha terus napa qalata ataina toin terus langit bumi matur ning pangeran Gusti kula siap nurut ambek napa jenengan Kal antum noto te sira kabeh mutaliuna iku gelem nginceng kabeh gelem delok kabeh mai serta ingsun lan nari maring neraka linang dura supaya ningali kita halahu ing tingkae korin. Fayaquluna mongko ngucap sapa ahlul jannah la ora. Fatola mongko ningali sapa dalikal qail. Ai dalikal qailu tegese mongkon-mongkon sing ngucap min ba'di kuwal jannati sanging sebagian jendelane swarga. Utawa bolongan ana ing swarga. Faro'ahu mongko ningali sapa ahlul jannah utawa dalikal qail hu ing korin. Eroa. Tegese ningali sapa dalikal qail qarinahu ing kancane dalikal qail fi sawail jahim ditingali ning neraka paling jero. Ewasatinar tegese tengah-tengah neraka. Kala ngucap sapa dalikal qail lahu maring qarin tasmitan hale misoi utawa hale nyepelekno utawa hale nyalah-nyalahno. Tawahi demi Allah in sedune kelakuan utawa lafat in mukhaffafatun den ringakno minas sakilati saking in sing inna. Dadi inna ditakhfif dadi in. Sangka kata innahu. Ingkit tameh mesira korop tegese mesira laturdini yektine nginakno sira ni ingsun dituhlikani supaya ngrusak sira ni ingsun bi ihwa ika sebab oleh nyesatno sira walau la nikmatu rabbi umpama ora ana te nikmat pangeran ingsun alia ing atase ingsun bil iman iklan iman lakun tu yektine ana ingsun minal mukhdarin setengah saking wong sing ditekakno ning neraka maka sertane sira finari ing dalam neraka bon titik ni wa taqulu lan ngucap sapa ahlul jannati penduduk swarga afama nahnu bimayitin ana ta te kita bimayitina klan mati kabeh ila mutatanal ula kecuali mati kita sing pertama allati rupane mautah fid dunya ing dalam dunya wa manahnu lan ora ana te kita bimuadzabina klan wong sing disiksa kabeh huwa ta iki dawuh istifham taladzud niku istifham ngonto enak istifham sing gawe rasa enak wa tahaddusin lan istifham minangka cerita bi ni'matillahi ta'ala lan nikmati Allah taala minta yidil hayati sang takbid bak minta bidil hayati sange ngabadekno kehidupan wa adami ta'dzibi lan ora anane disiksa inna hada sak temne iki ela ditekse perkara zikra kang den sebut apa ladzi li ahli jannati maring penduduk swarga lahu wa yaktinu te hada iku al fauzu kebejanan alazimu kang gedhe limis liada kerawan sepadene iki fal ya'mal mongko becik nglakoni yo sapa al amiluna sapa pira-pira wong sing nglakoni ila den ucapno apa ngene yuqalu lahum dalik den ucapno lahum maring wong akeh apa dalika dawuh limisli ada fal ya'malil amilun wakilan tindawono pengene hum yaquluna hum ta kabeh yaquluna ngucap sapa wong akeh hu ing dalikal qaula adzalika khairun nuzulam am syajaratus sakum adzalika ana ta mengkon-mengkon swarga sing penuh dengan nikmat ilmat kuru tegese kang disebut lahum maring wong akeh iku khairun luwih apik apane nuzulan sugatane ana apa suguhane utawa jamuane bahwa te kang aran nuzul kuma perkara yu adu kang den persiapno apa malin nazili kedhe wong sing tamu wong sing singgah min devin sanging tamu wa khiri lan jane doa am syajaratu zakum utawa dibanding wit zakum wit sing banget berdurine banget beracune al muaddatu kang den sediakno li ahli nari maring penduduk neraka wa yati azzakum min akhbasis syajari sanging elek-elek wit almuri kang banget paite niku bitihamah nggih napa kelawan ana ing daerah Tiham kang utahi manggare utawa mancunge ikilah sajarah almusabbau kang den serupakno bitol inakhli lan manggare kurma iku kaanahu kaya dene tolu iku ususatin ndas-ndas setan ail hayatu tegese kaya ula alqabihatul manggori kang elek pemandangane fa innahu mongko satemene kufar ayil kufara wal aqiluna kene mangan kabeh minha sing sajarah ma'akub khiha sertane elek sajarah lisiddati juhim krana bangete lesune kufar famaluna mongko bakal ngebaki kabeh minha sing sajarah albutuna ing weteng padahal pakanan gak enak tapi dilahap bae saking resune summa innalahum mongko nuli sak temene iku tetep kedhe ahlun nar alaiha ing atase nar la sauban iktinana campuran tambahan min hamimin saking banyu sing banget panase ayma intek se banyu harin kang pada ayma intek se banyu harin kang panas yasrobuna kang ngombe sapa ahlun nar hu ing mak fayaqtalitu mongko dadi campur apa mak bil makuli kan barang sing dipangan minha saking sajaratis zakum fayasiru mongko dadi sauban lahu fayasiru mongko dadi apa makul
utawa mak sauban hale dadi campuran lahu lil makul. Summa inna marja'ahum la ilal jahim. Monggo nuli sak temene baline wong akeh la ilal jahim yektine maring neraka jahim. Yufidu maidai apa iki dawuh annahum sak temene ahlun nar yukhrajuna den tokno sapa ahlun nar minha saking kawasan ahlin nar. Kawasan itu lisurbil hamim krana ngombe banyu sing banget panase. Wa annahu lan sak temene al hamim kharijaha iku ana ing jabane hadhihin nar. Innahum alfau aba'ahum dhalina fahum ala atharihim yuhrawun. Nggih kula terangno nggih. Tak terangno kowe nek ora paham kok nek mlebu swarga dadi paham. Dadi iki pilihane ku loro. Dadi nek kowe saiki ra paham engko ning swarga paham. Nek saiki paham kesuk ben bun neraka dadi ra paham. Dadi mun ra usah direncana mlebu napa? Neraka wae mlebu dhewe ra usah direncanakno pun. Dados ngeten nggih, dados ahli swarga ya kurang penggawean, pancen salat wis ra wajib, wis ra ono pilpres, gak ono apa dadi kurang penggawean. Ahli swarga niku saking kurang penggaweane iku jagungan. Dadi misale kula Mustofa Ruhin jagungan. Piye enak ning swarga? Ya enak. Zaman ning donya piye? Terus cerita, saya itu punya teman ateis. Saya punya teman komunis yang ketika pertemanan dengan kita sering menghina kita karena kita ini percaya adanya hari kebangkitan. Teman saya itu sering melecehkan aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman aina lamadinun. Masa kita sudah jadi debu, jadi tulang belulang, kemudian kita akan dibalas amal-amal kita. Jadi singkat cerita, ini nunjukno nak wong saleh oleh kancanan wong zalim. Ya ini catatan ya bahwa orang saleh itu zaman ning dunya oleh kancanan wong napa? Zalim. Buktinya yang saleh ini masuk surga. Kemudian kenangannya punya teman ateis. Zaman di dunia punya teman apa? Ateis, entah temannya itu teman kerja atau teman kantor, tentu tidak teman dalam akidah. Mungkin akidahnya tetap kita Islam, mereka ateis, tapi teman, entah faktor kantor, entah faktor profesi, entah faktor kerabat. Tapi yang jelas si orang penduduk surga ini punya kenangan, kami dulu punya teman ateis. Ini kanali korin. Yang teman saya yang anti Tuhan itu mengatakan, melecehkan saya, aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman aina lamadinun. Masa kita sudah jadi debu, jadi balung, tulang belulang, kemudian kita dihisab atau kita nanti ada hari balasan. Nah terus ketika jagungan ini tadi saya bilang ahli swarga kurang penggawean. Lah piye delok piye jare kanca-kancane, moh ora melok di kanca. Jadi fayaquluna lah. Jadi ketika Ruhin muni ape delok jare Mustofa, jare Kifat, moh aku gak kancaku, delok dhewe jare. Lah si Ruhin kan wong kurang pegawean, mulai ning donya sampe ning swarga. Terus delok. Terus fattala'a fara'ahu fi sawail jahim. Bareng dekne delok roh kancane kejet-kejet ning neraka. Seneng dekne. Seneng. Dadi wong nak hasud tuh nanti ning swarga aja hasud. Seneng terus muni ngene, tawahi ing kita laturdin. Dulu kamu hampir saja menyesatkan saya. Artinya zaman dia ateis sempat ngerayu supaya Ruhin dadi napa? Apa saya sekarang mati? Tidak kan, saya tidak mati kan. Cuma mati pertama saja, mati zaman di dunia. Sekarang saya hidup lagi. Artinya kamu yang dulu memungkiri ada kehidupan, dulu aku saiki tidak mati. Ternyata saya sekarang hidup dan dapat nikmat kowe ning neraka. Dadi ku nunjukno sunnahe manusa iku ora puas nak ora ngalahno musuhe. Nganti ning swarga iku ora lega nak. Dadi manusa iku hasudnya itu terlembagakan sampai akhirat. Jadi wong-wong sing tahu dimaki-maki kubu sebelah, iku nak kubu sebelah mlebu neraka, iku kowe ning swarga gak marem nak gak delok. Dadi hasud iku ya seru napa? Dadi nak kula pun mboten, makome mboten wonten, kula mboten. Niku makome Ruhin barang dadi lari lho kan dinyak melarat, gendut, kriting mangkel. Kudu menangi sing ngenyek mlebu neraka. Aja sampe sing ngenyek kita mlebu swarga kene mlebu neraka. Wah. Gak puas ya, no? Makanya gambarannya Quran itu manusia tetap manusia. Ketika orang kafir dengan segala kenikmatannya, misalnya mungkin Amerika, mungkin negara-negara yang sekarang kumoluhur dengan teori kapitalisnya, mungkin ngenyek Ethiopia, ngenyek Syria, ngenyek. Tapi apapun salahnya Syria, Ethiopia tetap iman, tetap suasana masuk surga. Meskipun ngurmat negara tidak pedes. Tapi yang ngurmat negara benar, tapi ngurmat iman tidak benar, bisa saja nanti masuk neraka. Itu makanya kita problem di dunia kan gitu. Makanya saya mohon, nah, umat Islam itu tidak perlu menjawab kritikan itu. Dari awal kita nanti enaknya itu di surga. Kali di dunia kita pasti salah. Ngelola negara ra iso. Banyak negara Islam sing carut, napa?
marut. Ngurus bojo ora iso. Banyak santri sing pegatan. Ngurus anak ya ora iso, anake ya do mbuling kok bapake. Kita ini kan ngurus yayasan ya ora iso. Kan semua yang berbau Islam mesti carut marut. Karena ya apa ya, dari awal kita ini mah enggak serius ngurus dunia. Kok serius piye nyimpen dhuwit wedi dosa ana hisab. Ape riba rentenir wedi dosa. Wape ngatur dunia nemen-nemen wedi dosa. Allahu al-mudabbir sing ngatur kok melok ngatur barang. Wah, akhirnya karena wedi dosa terus goblok. Sebagian goblok kasih, sebagian keterusan. Nggak sing repot sing keterusan sampai asli lah iku terus kombinasi napa? Jadi wong Islam itu ora kober serius mengurus dunia. Kadang punya pemimpin fasik lah ben ngono pek-pekan dunia. Jadi ribet wong Islam. Akhirnya kita ini dihina wa idza marru bihim yatakhamazun wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihin wa idza ra'ahum qalu innaha ula inapa ladallun. Orang-orang kafir itu kalau melewati orang Islam pasti ngenyek. Urip nyatane ngono, ngelola negara enggak bisa, ngelola keluarga enggak bisa. Nah, nanti kalau kita di surga itu kata Allah fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Nanti di surga orang-orang iman gantian menertawakan orang-orang kafir. Jadi itu menunjukkan bahwa kita tidak pernah puas sebelum dendam menertawakan. Jadi wis ning swarga iku cita-citane mukmin tetep fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Jadi kowe sok ben ning swarga iku ya Allah kasih saya fasilitas bisa melihat penduduk neraka. Terus dene ning teras-teras swarga dipertontonkan orang kafir alal araiki yang durun. Hal suwibal kufaru makanu ya fa'alun. Delok saiki kowe mbek aku mulya ndi. Jadi dendam itu penting. Tapi sebenarnya ini swarga ning donya wis kalah wis nurut ae no. Dadi menteri yo nurut wis pokoke nurut ae wis barang donya pek-pekan ngono. Cuman arah bener ya dielingno iku ya bahaya nek ora bener. Tapi ora usah kerusuhan biasa wae. Gremeng ae gremeng soe. Ben gak dadi udun no. Katanya memang gitu, orang emosi nak diempet itu dadi udut, dadi wis satok gremeng. Tapi yang jelas Allah punya sunnah bahwa manusia itu tidak bisa puas sebelum melihat musuhnya kalah. Sehingga ahlul jannah yang notabene sudah penuh kenikmatan itu tetap dia enggak lego. Enggak lego kalau enggak tahu nasib orang yang dulu menghina dia. Makanya ini peringatan bagi kita bahwa kita berteman orang tidak soleh di dunia itu boleh. Buktinya tadi ahli surga ketika jagungan cerita saya punya teman ateis yang selalu mencibir saya, katanya nanti enggak ada hari kebangkitan. Lalu teman ateis saya sekarang di mana? Sekajak kancane dulu ya teman-temannya bilang fayaquluna laga. Tapi si teman ini tetap ingin melihat. Setelah dilihat ternyata itu di neraka. Terus melakukan dialek tadi. Apa yang kamu katakan salah. Kamu mengatakan setelah mati akhir urusan salah. Ternyata saya sekarang tidak mati. Afama nahnu bimai yitin illa mutatana. Jadi saya mohon sekali teman-teman yang hafal Quran itu harus hafal sampai seperti saya ini sehingga tahu duduk perkara ini Quran itu kayak apa. Maca Quran tok ibadah wis suwe nak maca Quran ibadah. Tapi ndak paham wong khawarit sing tukang mateni wong ya hafal Quran. Iku gara-gara ra paham iku akhire kewaco. Nah kandhani ku angel. Sing kandhani kudu aku. Nah sing kandhani Mustafa padu merapal kan. Sing ngandani kudu aku. Mbok yo wong ku mikir to. Apa gunane misale ki apal Pancasila. Tapi ra iso nglakoni napa? Pancasila. Ngapal tok keadilan sosial bagi seluruh pejabat. Antok ngomong ngono jelas timbang muni bagi seluruh rakyat Indonesia aja boleh. Quran juga gitu. Kita ini manusia punya watak dendam. Tapi dendam ini dikelola oleh Islam. Dendamnya mending swarga ae. Ning donya ben, ning donya mung sediluk. Tenan betul. Orang-orang mukmin itu sampai belum lega kalau belum ketemu orang yang pernah mencibir. Itu tadi qala qailu minhum inni kanali qarin. Saya punya teman yang ketika di dunia selalu mencibir saya, inna kalaminal musaddiqina idza mitta wa kunna turaba wa idzaman aina lamadun. Teman saya itu selalu mencibir, masa kamu percaya hari kebangkitan? Kita nanti kan sudah jadi tanah, jadi tulang belulang, masa bangun lagi? Yang benar saja kamu. Nah, orang-orang yang mencibir ini kan sakit. Orang dicibir itu kan, nah sakitnya itu terbawa sampai surga. Tapi nak kamu neraka ora kok berdendam melane. Dadi dendam iku anane ning swarga, nak ning neraka ora kok
dendam, dianjuti malaikat oleh dendam piye. Tapi bareng ning swarga happy-happy iku piye? Kancamu dhisik sapa wae. Ora kanca partai maksudnya kanca iki. Ya dadi sok nang swarga musa-musamu delok. Jebule swargane sak dhuwurmu. Lan aja geman musa ya aku demen isin besok ben. De musuh jebule swargane. Ndi musuhku sing wani aku delok. Terus jare kancamu teko, aku ning dhuwurmu. Ya jarah tak. Repot ya. Jadi terus kedua, peringatan dari Quran. Allah itu saking kudrohnya itu senengane itu gawe fitnah. Fitnah itu suatu yang enggak masuk akal. Jadi wong kafir utawa wong Islam piyambak iku kon iman sesuatu yang paradok. Iku kon ngimani ning neraka iku ana wit. Lah neraka iku panase ngono, ana wit. Mulane jare wong kafir Muhammad tambah suwe tambah waras. Mergo wong neraka iku makan sajaratus zakum. Mulane wong kafir tambah guyu Muhammad itu gak waras. Jarene neraka banget panase, tapi di saat yang sama ngomong wit iso tumbuh. Mestinya neraka itu kan enggak ada pohon. Mulane Allah nate ngendikan wa ma ja'alna ru'yal lati araina ka illa fitnatal